Pak Karsali sekalian Bapak Ratmo boten kantong Bapak Sai Pak Wagiman uga nderek meja tiga monggo mriki Pak ngipil sareng Pak Sai. Monggo wekdal kalau utaraken dumateng panjenenganipun Bapak Karsali sepindah malih Pak Karsali meja ingkang angka 3. Alhamdulillah sampun lumampah niki nggih liyak-liyak tumuju wonten ing panggung. Niku kangge nyelenger niku serampat songo kidul Mas. Nggih. Semangat belas. Belas. Ya. Monggo Butin. Yap. Loh.
yang kegembir ing wenengan luka jejer gotong bekakan jroning suka kudu eling lan waspada elapiye ali-ali mripote abang dilali lali sing duwe nyawa dayane kuning ayat-ayat nuju disanding bangun prawira mati lelabuh negara elangono sepende kayune jati keka riyen oh repo kuwi yen nyetan kaliyan ulang tresno tenan apa mong guyon raning nendra nalendra yaksa alangka elangono awang retane teka nyawa kawitane ayame diri-diri ayame nojo kapedho trai mata karwa resa dana jaya elangono ora butuh kae-kae kudu kumpul nyambut gawe Tur nuwun. Nggih, Pak Karsali, Pak Ratmo, Pak Sai kalian Pak Wagiman, meja ingkang angka 3 sampun paripurna. Nglender malih meja sisih kidulipun, meja nomor sekawan panjenenganipun Pak Sateman, Mas Di kalian Pak Yan. Kawula aturaken. Semonggo Bapak. Meja nomor sekawan, meja sisih kidul ki ambak, monggo niki kula aturaken. Kita harus berbagi waktu dengan waktu, monggo Bapak. Niki alhamdulillah rombongan dari keluarga besar kru Budi Wijaya sampun rawuh. Nah, niki mangke dalu akan memberikan satu sajian terbaik untuk panjenengan sedaya wargaku tercinta masyarakat Sumur Welut. Niki nyuwun nyuwun tulung kanca-kanca panitia niki dipun pandu kangge kendaraane niki dipun arahaken ten ngene parkiran mriku mawon. Mbah Jaya. Nggih. Monggo Mbah. Alhamdulillah perwakilan dari meja angka sekawan. Pak Sateman, Mas Di, Mas Yan. Nggih. Pun monggo. Niki kangge kanca-kanca Wira Pradangga. Kersane dislenger ben iso muni. Oh nggih. Nggih, kantun niki pun Mbak Waranggono niki pun. Pun niki napa tembange sing disepakati niki napa, Mbah? Oh, podang kuning. Oh, nggih.
Nggih. Pokoknya aman terkendali sumur mulut. Alhamdulillah. Oh nggih nuwun sewu niki kok kepireng semanten